undangan nang Mojo Tengah kanggo kemantenan. Aku diundang atiku kirang sebab mene kena genyecel kreditan. Yo kota pandit klambi ku anyar iki wingi tuku no rombengan. Tambahin ngetok kayu nok kula nembang bojoku ayu nek bengi turu ning glantong. Ha ha ha.
tahan. Aku ndelok atiku terharu, sangat memilukan. Muga-muga sing ditinggal duwe ketabangan lan kuat. Iman. Mula kabeh dolor ya para dermawan ten luar negeri, dalam negeri padha mengulurkan tangan. Mula nurut kemampuan, bantu kemanusiaan. Rupa panganan barang lan pakaian, uga rupa wong bebojoan Mas Dudarsono. Ojo didadekno sedina rong dina, mula usahakno iso dadi sampe tuwa. Ayo sing rukun kaya Mimi lan Mintuna, supaya diconto bare anak putu kita. Sing marai kekeran ayo podo dihindari, paribasan pereng elok bentet iku wis mesti. Lek salah si jine iso menyadari, iso dadi kaki-kaki lan ini. Iso ngomong dolor, kadang-kadang gak iso ngelakoni. Nge contone ya kula dhewe aniki. Esuk geger barek bojo, pekara ditage abang panci. Wong wedok jaluk duwe, aku ngomong maaf di I have no money. Terus kebeneran oleh pancer teko Pak Saman, terus tak kena kabeh. Bojoku wis mringis kaya garangan. Esuk dijak turu, katik dibantali tangan. Aku dibisiki kanggo ngurangi anak, nek bengi aku dikongkon turu pasar. Tak turuti dolor, bojoku cek gak murang-muring. Aku turu pasar, ono pinggir stan bakul daging. Enak-enak aku turu, jam siji aku nglilir. Sebab aku kaget, kupingku diklamuti kucing. Atiku mangkel cak, kucinge yo tak pentung. Apa sih awak, kucing mencolot, dadak mlebu jero sarung. Katokku melorot, pikiraku bingung. Sing tak kuatirno beke kucinge nyatek bapakne ngadirun. Bisa enggak?
Ngene 6 juta. Niki down payment-ne tok, DP persekote. Panjare 6 juta, karene 10 juta. Mulih digawani gragal. Enak, gantentek untu rompal. Panjane Pak Saman niki kali kula enten hubungan. Kula lak anake sing nomor 6. Sing lima niku alhamdulillah kula anak angkat. Saiki diangkat kok jam 1 diuncalno. Tapi nggih ngoten. Pancene lek ndelok manten anyar lungo jejer. Oh, manten wis turu sih. Mulane kok lampune dipateni. Kula enten manten lungo jejer iku kudu rabi ya. Lho niki kula niki sik Joko dulur. Joko Dolok. Lah niki kula niki sik kuliah, ngapik jurusan Wonosalam Plumpung. Lho nggih pendidikan penting untuk mencapai kemajuan. Kula teng jurusan ekonomi. Ilmu ekonomi untuk mempelajari manusia untuk mencukupi kebutuhannya. Kebutuhan manusia niku kathah. Kebutuhan primer, sekunder, tersier, kebutuhan nyoder. Lho. Dadi lek dandang sik kene disoder aja diguwak ekonomi. Kula lek blonjo nang pasar, pasar bareng kepethuk Pak Turmudin niku pinter. Karena dari ekonomi, Bu. Tempur sak kilo embu klopo dikei. Tuku gedang sak cengkeh embu beras dikei. Winganane geger. Lu pasar ngoro. Tuku beras sak kilo embu video. Aku dikono sumber porong periksa iku. Aduh wedi ana arek mangan mbokne. Oh arek nyusu. Masalah. Cok ditekno dik engko Pak Lek ngangaono ya. Tapi wong nyusoni anak ini ku nggih pinter. ASI adalah mengandung gizi. Kadang-kadang wanita karir males tuku susu bubuk kayak idot, banyu panas dikopyok, disusokno lho ana karene, dirubung semut. Lek ASI gak ati angel-angel, anak nangis dibuka nyoh. Lho ana karene gak dirubung semut. Rubung bapakne. Kok iso bodhe niki kathah jarang kepang rahmat saking mriki lah niki Pak Slamet barang diduki. Kula niki ya bos gede, kula ontor ya sak drepere, duwe pabrik ana bareng kene, tapi pabrik beteng ya sak pincuke. Akhir iki atiku gelo, dagang aku disaingi kanca, aku tolek bareng terang atiku sedih, kreco tak sambangi dadak lencer dewe-dewe, ono sing ngalor ono sing ngedol, dadak lumpuk no pinggire sumur, lampune mati mripatku mblawur, bareng tak cawuk dadak kliru susur, ono pedes rezeki nenek gak nanggap aku muka-muka ake utang ake anak
seni direnteng. Oh, ilere jaran. Wong dikon sir kok leren goblok panjak iki. Panjak kendang gak tahu suntik yo ngene iki lho. Apa sih apa sih? Tak kon sirep, lho kok meneng. Sing salah cocokmu. Gak ngono aku jalak urat ta. Inilah, inilah Bang Napi, Saudara. Waspadalah. Waspadalah. Padalah was. Kok Napi ta yo? Jenengmu sapa sih? Jenengku Cak Slamet. Saudara-saudara, inilah Cak Slem. Komentar tinju kan itu. Wong jenenge Slamet Slem. Jane sing ganteng metu, sing nomor 2 ya tambah ganteng lagi, iso koyo grandong ngene iki. Kon gak tau ngocot ta? Apa? Takono wong kene kabeh. Cak daerah mojo tengah iki. Iki kenal aku kabeh. Kartolo kali kula ganteng pundi? Ganteng aku. Slamet sing ganteng ta elek. Ya apa, eh? Ya apa? Apa? Gak kerungu kon. Eh? Ya apa gak keisinan kon? Cemene-mene. Slamet sing ganteng ta elek. Isin-isin kon iki. Mulya mamu Surabaya kok isin. Kon gak ndelok raimu ta? Raimu dhewe kono. Sing munelek iku wong-wong elek. Rungono ta, kupingmu kene dublek kok. Ngomong Pak Kuslan lak elek kon. Ayo Pak Kuslan melu pisan. Oh, wong ndok kono. Slamet sing ganteng ta elek. Oh, diamput iku. Mat, kon gak sopan bapak-bapak iku nontok ayo diajen kok diamput. Kok kopengmu apa? Delok dangdut goblok. Apa? Dangdut ya damput. Kon mang gak sikatan. Tapi kan tak gebekandu goblok. Ya apa warsa? Alhamdulillah waras. Aduh. Kok gak tau pedul nek sak pedhok kok diperkosa iki ya. Wong salaman kok kancane tatap-tatap kaya wong gede-gede biyen lho. Wong gede wong abot ta. Kudu sing kalem. Kalem. Gak baik lho. Kartolo, kopeng mbok kriciti, Dik. Iki kopeng dudu rempayek goblok. Iki apa iki? Kopeng. Lah sing sitok ndi sitok? Sing sitok. Oh, alah kero temen kok dagelan iki. Sitok iki lho lho. Kok gak diklompokno dadi siji kene? Diklompokno ya geger. Oh, iki padha gremeng dhewe-dhewe dadakno. Ya ya apa ya kapan njom, Pak? Ya kabare. Lho, sing nonton mek 8. Ngakel. Lah iki kon jenjet apa? Jale gak ngrangkul kurang seduluran. Walaupun setia dengan teman itu carane gak dijenjet mripate. Ya apa? Agak ke bawah sedikit. Oh iya gimana? Mulane. Di alam donya. Iki apa cerah? Dari kurang menisor. Kon dewek cepat kupingku kok. Katanya kurang menisor. Kon garo nisor eta. Oh nisor. Nisor. Lawek. Kon iku matane aku ta. Jare kuna menisor. Ha iki sentral bompet ta bongko aku. Nisore mana Dek? Mulane pirang-pirang dina iku. Apa dhewe lho merangsang goblok. Lah iki sentral kon mok-mok e. Jare kuna menisor. Nisore. Goblok temen kok. Awak dhewe. Lah iya kok kering ngene lho. Kok iso anjuk nang kerai-keraian. No. Uang lek murang-muringan. Apa? Terjangkit penyakit hipertensi. Apa? Jele loro. Mecetat. Wong darah tinggi ku bahaya. Lho, ana larangane. Gak oleh mangan wedhus wungkul. Gajah wungkul, trek wungkul ngono ya. Cocot ra sedeng lho kadadakno. Lah kudu mangane sayur-sayuran. Lah iku paling penting. Sayur sepuh. Mantili. Brahmana. Doraemon. Mangan sampai Brahmana barang. Godong-godongan. Oh, godong-godongan. Godong pring. Blara. Kajar. Rawe. Aku ki wong grangsang ta apa, Cel? Pon-ponan. Ah, pon-ponan. Mangan poniti.
Ponim. Ponimah. Pokoknya gede. Wah. Kok mangan iku lho, Man? Mangan ijo-ijoan. Lah, kaya to. Ula ijo. Uta ijo. Rok ijo. Katok ijo iki yo. Kon kok ngambrak. Pendengaran, pendengaran tajam. Penglihatan awas. Napas panjang, layu, banter. Oh, ana herder kon. Tapi lek herder ana buntute yo. Iya. Iki gak ono ngene. Wong tak le nang ngarep lho. Mat ditekakno Pak Saman wong kabeh Surabaya ndiri teko kok iso nggih selambu ngene iki yo. Lah iki spray. Wong tukune yo nduk toko kok dadak. Nekku tuku nang Surabaya sing tuku gedhe, Tunjungan Plaza. Iya. Masih iki rombengan. Tapi kan kenceng. Mangane siji. Mangane siji. Aku mangan sate. Lah aku mangan triplek. Aku ki racap ta apa lho? Wonge siji. Wonge siji. Aku turune Raden Wijaya. Lah aku turune wong Kocluk. Heeh. Biyen iku ono sejarah. Oh, ono sejarah. Ono raja rabi ratu. Iya. Ratu lak wedok raja lanang. Ratune mbobot digempur teko kerajaan liya. Iya. Pisah. Pisah. Ratune nglairno wujud aku. Oh, dadi kon anak ratu. Anak ratu aja. Lah nek kok ganteng wis kurane gotu. Gotu lak. Lah ya ratu celana ya gotu njombang lak go aku. Iya. Ono maneh riwayat. Heeh. Ono wong kere digendak wong gendeng. Kerene mbobot gegeran lair awakmu. Mulane kok amis aku iki. Walah yo ya kok arek kere dadakno. Iki Pak Saman, kawin karo Bu Saman. Loh, aduh. Loh lah ayo lah bojone Pak Saman. Mas Mbak Rosi Indra, Indra itu apa Indrawati? Oh, Indra. Apa kok Indra lah pokoknya Indra. Indra Giri. Mbak Rati. Mas Sutarsono. Heeh, Pak Rosi. Lek ndelok manten sing lungo kuwadi mang iku. Masyaallah, aku berbesmili lho. Aku biyen. Lek mantene jajal lak kaya Kamajaya karo Ratih yo. Lah iya. Lek kon biyen kok gak. Kaya apa aku? Gerandungmu mak lampir ngono. Pancene manten saiki ambek biyen jajal. Biyen iki lek dadi manten antara wong tua ambek wong tua golek jodone anak, anak gak ero, para-para dadi manten manut. Lek saiki wong tua gak ero tapi anak pacaran dulu. Menjajaki yo apa sifat-sifatnya dan kelakuane wanita dan pria itu. Wong tua kareng restoni. Kareng restoni karek ngramekno. Lah ana apa-apa kari maido. Kare maido. Lah biyen ya apa? Wong golek lum dhewe. Kok lah saiki kok ngono. Lah iya kaya ngono. Senene aku lho. Kono lho senene goblok. Saiki lek nikahan. Numpak sedan. Numpak sedan. Kon ben lek ngarak dipekul. Apa lek enco? Enco apa metu sawah tiba ping 4 aku dadakno. Sing mekul kok. Lah iya tek ndek se are ya apa tek gandul-gandul ngono. Marum sowan moro tuwa. Dilus-lus. Iya dilus-lus. Kon ben diketak. Lha apa? Sikile moro tuwa tak ijaki. Marung lungo kuade. Lungo kuade. Saiki lungo buk. Terus suap-suapan. Suap-suapan. Dulang sego. Sego roti. Kon ben didulang apa? Gandhen. Gulek-gulek. Gandhen. Biyen iki ya telo gaenek roti-rotian ngono. Emang esok orkes Melayu. Orkes Melayu. Kasih dipasang janur-janur lapo sing ngene. Lah iki lailane wong adat Jawa ya nyuwun sewu. Kabeh kepercayaan iku masing-masing. Iya. Apa sebabe gak ngilangno naluri jaman biyen wong duwe gawe dipasang janur kuning ilang sadane. Iku. Pak Saman nglumpukno keluargane wong rewang biodelan sinoman, nglumpuk aja eker-ekeran. Tirun sada ilang sadane cek lemes gitu mang. Oh, no. Sada ilang sadane, janur ilang sadane. Ono gedang? Ono gedang. Geget bar madang. Sandingan. Sandingno keluarga nyandeng tonggo ayo rame-rame nonton kemanten. Ono kuwade barang. Ono kuwade, kuwate pekewe sing barang gedhe. Kuwade kono gak padha karo kene ya. Ya gak padha dhewe-dhewe. Ono kembang. Heeh. Mm-hmm. Kene-kene ngono. Iya. Ono gambare manuk iku. Lah iku lambang. Apa? Tiap-tiap kuwade ono gambare manuk, iki kemanten lanang kudu duwe manuk. Wah. Di mana? Di mana ya? Loh, lambangnya burung merpati. Oh. Terbang bersama menuju ke arah kebahagiaan. Antara wedok ambek lanang kudu sing rukun. Mulane ana kemanten ana khotbah. Didalili karo wong santri-santri utawa karo ustad-ustad. Iya. Gampang nutur manten gak kakan racian. Ya apa? Hei, Mbak Rosi karo Mas apa? Sutarsono. Sutarsono.
ojo pegatan iki tek. Oh, iya iku tok ae gak usah macam-macam. Ojo pegatan ojo tukaran. Iya. Pertamane yo wong cinta gelak berpandangan. Berpandangan. Mari berpandangan perkenalan. Perkenalan. Marno pacaran. Pacaran. Marno pelaminan. Pelaminan. Marno pertandingan. Pertandingan antara Rossi dan nah urip pedamane mung siji. Apa? Siji iki pancen temen. Cara alif arape alif. Siji. Wong urip urip sepisan. Ya toh kawin ya sepisan dadi salawase wong urip mati ya sepisan mulane kudu diugemi lek punya anak harus dididik dik anak ditinggali donya gampang teke lek ditinggali pinteran dadi salawase mangane bandane anak ojo eman-eman sampe anakku kuliah gak duwe duit tak dolo sawah loh sawah lunto lho tak dolo omah omahe tawon tak dolo kebubar cuwet masalah anakmu pira sih anakku 6 loh Sing dadi wong telu. Sing jerangkong. Mburi ku tambah ceblong anakku lho. Maksude telu dadi wong iki sudah bekerja dan sudah mengurus rumah tangga. Tak sekolahno paribasane gak duwe dhuwit lho. Iya. Karek telu iki sekolah winginane lulusan SMA iku metu metu wah. Dodol bakso. Lha apa pokok nyambut gawe? Nyambut gawe. Lah sing endang wayune metu semeya apa? Langsung meteng. Lho. Lha apa? Lah rek kawin meteng ya babak kok dadakno. Mosok bapakne ngurusi wong meteng. Anu, lah saiki bojomu ya apa? Bojoku ya pancet iki kok. Lho jare ngene mana tak tulung. Ngene mana tak kon melok kabel anu kabeh. Gak ngene. Heeh, ngene. Bentar dadu. Loh. Otok. Ngene iki. Masalah ngene iki ya golong koming lho. Meteng-meteng. Bobot mana? Bobot mana? Bobot piro? Bobot 7 ngono lho. Nggo ndi ae kok akeh? Pundak loro. Nduk geger telu. Kok akeh? Maksude bobot 7 ku 7 wulan. Bobotan 7 wulan? Ha iku darane bobotan 6. Lek 8 tuwek, 9 kemampu. 10 wosok. Ya kana lah sampai 10, maksimal 9 bulan 10 hari bayi lahar. Anu lahir. Kok dungan lahir piro? Tak dungan lahir 9. Terus sing belang telon piro? Heeh. Blang telon sing kero bareng iki. Iya. Sing iki apa? Sing aku sang sasi. Lahir. Lahir procot, tuwek. Tuwek. Nggo teken. Arung minggu terus opo? Seyek ngono ta. Kok. Lho, ya lek kakean ya elokno, saiki lak ono kabeh sik wis. Kowe tahu, tahu. Ya apa? Dek, program pemerintah kabeh itu tidak membunuh bibit manusia, tapi mengatur kelahiran supaya wedok atin awak sehat, anak iso nyekolano gak sampai murat marit. Carane apa? Dikeki kok pil. Dudu pertama wong lanang melok. Apa? Nang ngene kelurahan kae kondom sing kok pelembungan iku lho. Iya kayak kelendungan. Lah toko mantri kesehatan bapak-bapak mengkilek sare kali sing wedok niki didamel nggih. Aku mulai langsung udah serantan tak gawe, jek meteng ae. Lah digawe yo nduk jempolan. Iku perintahe bapak mantri kesehatan temriti ngono. Gedhok. Wah, telo. Ya kok ono, Mat? Oh, kan kono ya. Heeh, ae jek meteng ae. Terus ganti pil. Terus melok dik. Wis ngene ibu bidan iki pil. Dikai pil iku. Sing gedhe iku. Gedhe kok sabu-sabu goblok. Ya lepek lho. Iku pil ta apem. Ya. Terus pil sak lepek iku lho. Wong cocok sak mene sak lepek. Terus didek. Ah ya jange juntal merimangan iku lali digeleh meja. Terus ya dicocok petik. Terus ha iki bojoku iki metang-metang iki. Pitike? Pitike gak meteng blas gak ngendok blas. Lha ya mangan pil kabeh ku mang. Lha wong rumah tangga iku kabeh nenuwun karo sing gawe urip kok. Iya. Sing penting keluarga kene pemuda-pemuda kabeh. Wah wah wah, ayo njogo keamanan. Arek wono tengah iki aku yo rukun. Rukun. Syukur alhamdulillah wong keluargaku putra apa Mbak Dini Chandra iku yo nduk kene lor iku. Jeniman iku di Jakarta iku. Tak sepeda ayo dijogo dhewe-dhewe. Joko dhewe-dhewe. Omahe diamano. Diamano. Malam ini ada hiburan supaya gak ono. Lah iki wong takon mulai ndelok omahe kabeh iki sepi gak ono bolah. Pak Sugiono rawuh lho mburi. Oh Pak Giono ya. Kon mang numpak apa? Lho. Ngene lho. Apa iku? Nyerok iwak. Apa? Sepeda motor. Lho, kon iki nggo sepeda motor peraturan lalu lintas? Iya. Eruh. Lho, saya taati to. Ya coba kon ngetokno sepeda ya apa? Biasane kon nuntun wedhus saya kok.
Halo, halo percobaan, sak kilo sak kopoan. Testing, nyolong kata cepu jeding. Saudara-saudari, katok pedang remburi. Para bapak, para ibu, buka tepak isi di tahu. Ya. Coba ngetono sepeda. Lho, kok ndek lapo? Ketono wedhus. Lho. Kok ndek? Sepeda motor. Lah kok ndek? Setine tak tekuk arek. Wanan. Oh, modern. Mari ngono. Ut. Lapo? Tumpak kebu. Lho. Langkah pager. Heeh. Mari ngono. Starter. Starter. Iya. Iku sepeda motor tau wedhus nglairno kok niku. Kenal pote cilik. Ayo, boleh gede-gede sungkan tonggo. Iya. Ding. Petugas lalu lintas. Stop. Ki. Nubruk curut kon. Ah, curute kero. Ngebut. Ngebut, Pak. Ngebut napa? Sarung. Sepeda motor. Sepeda apa? Sepeda motor. Sepeda motor. Mana SIM? SIM tidak ikut, Pak. SIM. SIM tidak ikut. SIM siapa? Simun. Surat izin mengemudi. Oh, rebes. Wah, cendelone gak ono ngembros kabeh. Mana STNK? STNK tidak punya, Pak. Helm mana? Helm enggak pakai. Kalau sampai gagar otak jatuh, saya rugi sendiri, pemerintah juga rugi, Pak. Salah kamu. Salah, anu salah, Pak. Ayo ke kantor saya. Kantor apa, Pak? Agraria. Iki lak dodol tanah goblok iki. Lho, gak lengkap. Lah aku lengkap. Ayo aku petugas. Ya, aku. Cek. Dek, lek mendem turu, Dek. Wah, kok dapat apa ngomong kek. Shut up. Reng. Oso. Blandar. Bangun no mata yo apa kon lho. Reng. Matikan petis, anu neng. Reng. Matikan reng. Betapa reng. Matikan reng. Loh. Reng. Matikan mesin. Gerutuk. Oh, Mamat boto kene. Ayo, Pak. Ngebut. Ya, Pak, kesusu, Pak. Ada, Pak. Paman meninggal dunia. Nggih. Tahu persyaratannya? Tahu, Pak. Apa saja? Lawon, maesan, bola, lengo wangi. Sing ngurus paman matek sapa? Apa? Persyaratan naik sepeda motor. Apa namanya, Pak? Itu ST STNK kok dijecil, Pak? Kapal goblok ini, Pak. Ya. Wah, masih baru. Ya. SIM ini, Pak. Kuatir nyodok cocot gue, Rek. Wah, masih baru, Pak. Tumon, Pak, polisi ini. Iki polisi tua katanya pensiun, goblok. Kurang satu yang gak lengkap. Apa, Pak? Sepeda itu lengkap, tapi kurang satu udah lengkap. Apa? Rating untuk belok. Ratingnya apa, Pak? Rating yang menggelap-gelap. Ratingnya apa kok? Ratingnya beda motor yang menggelap-gelap. Beda Andy. Loh. Rating beda motor. Beda Andy. Loh, layo kanan. Dari mana ngajak sepeda-sepedaan? Loh, saiki galakane campur sari koyo campur sari Rahmat Hidayah. Oh iya. Wijaya. Iki sing duwe ya Pak Rahmat. Kok iso sih? Campur sari arek-arek jendengin Nur Biduan ngoro sing gwedhi iku. Iya. Iku nyanyi apa sih gak iso iku? Kok iso nyanyi? Lho lek aku nek biyen gak iso. Engko iso. Iso. Campur sari? Sing ngetren saiki. Iya. Lagune ganti Minjat. Campur sari ya? Iya, campur sari. Hadirin sekalian. Ya. Inilah penyanyi kami sekarang di Jombang. Dia lahir di Jakarta dan langsung ke Kali Sosok. Aku ini maling tak yopo lho. Kok Kali Sosok? Kebalen. Dia pernah dikirim ke Jakarta, nah. Duet dengan Ratu Dangdut yaitu LP Usuk-Usuk. Loh. LP Isi-Kisi. LP Sukesi. Dia pernah duel. Loh, duel. Duet? Duet dengan Ratu Dangdut. Dia pulang gondol memean. Loh. Oh, ala jambret mana aku ini. Gondol piala jadara. Gondol piala. Suaranya tidak kalah dengan bintang-bintang penyanyi dari Jakarta seperti Pop Tutupuli. Inilah tutup ceret, saudara. Iki tutupnya padasan, saudara. Apa sih? Kok tutup ceret?
ya. Kegantengannya tidak kalah dengan bintang-bintang dari Jakarta. Ya. Seperti Rano Karno, kalau dari India Rai Kapoor, inilah Rai Gedek. Ah, ikilah klempe. Ya apa lo, Rai Kapoor? Inilah perejengannya. Kontumon MC muni perejengannya. Tepuk kaki. Loh, tiba goblok. Tepuk tangan, dia lah. Jeng, ya. Jeng. Kelonong, kelonong. Aku sapi poan tak ya pokok. Lagu ini. Saya ini lagu ini jawa-jawaan di sini. Jawa-jawa saya, coba itu. Bapak Pucung. Ting! Duh! Ini panjang tak pandai. Pekingnya manjer nyuro. Bapak Pucung. Cangkem. Cangkem udewe. Duh. Ojo ngono kasar-kasar aja, ojo tengah aja halus-halus kabeh. Pancene ngono. Bapak Pucung. Cocotmu cocot Bapak Pucung congormu cangkeme madhep menduwo sapamu ing sendang panggonamu lambung kirik kiring kok kirik apa kiring apa mong kirik kok kliru aja lah iya bener iku kiring iku bener lah kok ngono kirik kliru aja ah. Lah sih bener ku kiring. Iku bener. Apa omong kiring? Klaro. Kadane kok ngotot lho dadan. Kan wis mo si pucung utaku woi. Rautuk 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 iya. Enak jane. Enak ya. Heeh. Lagune apa Sri Minggat? Sri apa bujangan? Sri ya? Heeh. Sri Minggat. Sri Minggat. Iya. Kon wedoke. Wedok. Nah. Ya, kon Sri. Wedok. Oh wedok iso nyongek ngene mat. Masih nyongek tapi kan manis. Tapi gak adus. Tapi gak raut. Kon pamit aku ya. Iya. Aku bojomu. Kon sing lanang aku sing wedok. Mulane digawe ngene iki. Apa iku? Lho. Apa iku? Goblok kok temen iki. Iku apa? Susu. Apa? Susu. Apa? Dublek. Susu. Biasane wong-wong kuwi lak lori kok iji tok. Biyen loro aku turu mering lompok dadi situk goblok. Situk ayo brogoh dadakno. Pamit aku. Ke dap. Aku tenang pasar ke. Pasar endi? Oh, cangkemmu. Oh, sing nyenggreng-nyenggreng. Oh, sing kalem. Ya ngomong. Mas. Oh, setruk pisan. Jare sing kalem. Katanya bongko yang ngomong. Ya. Mas, apa? Aku nang pasar Mojowarno, Mas ya. Ngono. Sampe nek sare sampean sare. Iya. Kalau sare kuwi gawe mari tak umbah kok, Mas. Nang boleh ya? Iya, iya, Mas. Budal. Budal. Iya, Mas. Sedino gak boleh. Walah ala bocok iki. Apa? Untuk kene jek sedino lho. Iku ngono ceritane, ceritane. Oh, ceritane. 5 tahun gak boleh. 10 tahun gak boleh. Kan tsunami. Kabar tsunami ya, Bu? Wis beres. Ngono rejo aku lho. Kabeh nang gone mojo dhuwur. Oh iya. Aku rono, Dik. Oh, ngono. Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jare neneng pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Sri, opo kowe lali? Janjimu sehidup semati orang nyono kowe bakal ngono hatiku loro loro hatiku sepurane mas sepurane kaiso aku lunga aku pergi gak pamit kowe kaiso yang pasar kayo kayo oh aja di kartu lo belebus yo apa bayaran akeh dhewe kaya diantem iki kok lawang nyanyo Sri kudu wedok oh Sri kudu wedok ya wedok dulur-dulur kula kandhani do birengno teng tong niki ngoten nggih cak slamet kanca kula kados dulur niki ngoten nggih sejatine sapa sapa niki ngoten sik putune ula sawa heeh
cok mangkelan iku ngono cuma guyonan. Klambine anyar iki tuku no rombengan. Tapi kenceng. Niki ngoten jane duduk wong sembarangan. Kula kandhani sampean kabeh mesti heran. Niki ngoten suge wong sak kutha Jombang. Empun kaget niki ngoten suge utang. Tapi nyaur. Tapi nyicil. Tapi lunas. Wingi utang maneh. Kasih jauh. Wadine kok dibuka do daerah Mojo Tengah sok. Iki Pak Sugiyono CS nduk mburi hormati bareng iki termasuk yo bapak-bapak di kene iki. Yo Pak apa Pak Saman. Iya sing duwe gawe. Iya. Suarane sampe entek. Heeh, pancene wong duwe gawe mriyana anak yang ngene. Anak bakti karo wong tuwa direpang koyo ngene iki. Daripada kamu seniman nyambut ganang Pak Saman po oh, beliau iku wow mandor. Mak proyek yo. Iya. Proyek apa iku? Yo kono tak kono. Kang Sobani Surabaya. Oh iya iya yo Pak. Kapan-kapan petuk. Anak wae gendeng. Iki karane besaran iki. Rungokno. Apa? Teko kadon koyo layangan. Iki dhewe besaran ujul. Iya, Pak. Engko nang gendeng iki. Oh, relawan. Bengung. Iya, njukuk iki. Nuwun, nuwun sewu. Bengung. Napa, Pak? Nuwun sewu. Dereng bayaran, Pak. Ya karena satu saya mulai hari ini. Kula niki sanes tiang jalo. Sampeyan tiang nopo? Tiang gendeng. Mangkane sampeyan mbok lihat dulu. Gih. Profil semacam ini bukan orang sembarangan. Siapa saya? Loh, jenenge dhewe lali. Eh, jenengmu siapa? Saya ini lho siapa? Ya mbok takono mamu kono. Ora apa takon aku iku. Takon mamu. Belum tahu kamu. Siapa? Kamu siapa? Mbok ya wedi aku. Waduh. Maksudnya ini aku iki wedenono. Lah ya apa deh, Pak? Kamu ini orang Jawa atau orang enggak Jawa? Pak, orang Jawa, Pak. Orang Jawa. Saya, Pak. Harus tahu sopan santun. Wis tibae gendenge nemen iki. Sopan santun harus dijaga, adat ketimuran harus dijaga. Iya Pak. Coba, ini ada peraturan. Apa Pak? Bawa kendaraan harus hati-hati. Iya Pak. Bawa parkir harus dititipkan di sepeda. Ini ngomong apa bawa parkir itu loh. Ngomong bundeli. Aku ngomong apa? Lah kok bawa parkir kok udah dititipkan itu loh. Loh, kok dia yang keliru ini. Siapa yang ngomong bawa kendaraan dititipkan gitu Pak? Nah iya. Membawa parkir dititipkan itu loh. Loh, salah ini. Kan gak ada karbit didik. Bener no, konconnya yang salah bener no. Siapa yang bawa kendaraan dititipkan di tempatnya parkir gitu Pak? Itu yang bener. Nah, siapa yang bawa parkir dititipkan? Loh, ini salah ini. Oh alah, tak kebiok apa kan udah bahas. Menjaga kesehatan supaya menjaga keamanan supaya sepeda gak hilang. Kita parkir no, iya, ditinggal nonton. Eh mobil parkir di luar parkiran kan aman. Aman Pak, Mojo Tengah aman Pak. Oh ya wis nih aman. Udah motor tah? Melaku. Kok melaku tak kok mobil? Ya ndelok orang yang ini ki gak mau mobil. Pak nyun sewu nggih Pak. Niki dasi napa cetok? Kau ni kau kenyek, ini cetok. Apa? Sotil. Wis wis, kancan ni wong tak gak tahu gaul. Kemarin nguras duit nanti. Nguras nguras tak keplak jenggulmu pedot hilang ilatmu kan kok. Sama ni. Jadi napa Pak? Jadi napa? Iki pitay anakku. Iki ya. Dasi. Macaknya ten gitu disesuaikan Pak kok so macak ya. Ini. Rat lah. Sinten. Kondektor. Lho kondektur kok macak ngene? Lho. Senama kondektur sapa? Mandor. Iki menjlame-menjle wong situ. Tapu nang wis ngono lho. Mandor aku. Oh, kan kados Pak Saman ngoten niku. Iya. Wah. Napa? Omahmu nok ndi? Teng Kupang Jaya, Pak. Duwe anak piro? 3, Pak. Lah omahmu nok ndi? Heh? Katak pisu iki apa katak pisu iku? Omahmu ndi? Aku iki dublek ta.
Ini kayak katoro wae lho. Ya ngomong otan duwe lambe ku ngomong. Apa kula jombang burine kelenteng? Ya ngono sing jelas. Bojomu jenoma ta? Enderek mbek, Pak. Duwe anak loro ya? 3. 3 ta? Nggih. Ojo tambah maneh lho, nek tambah wara-wara ul. Nggih, Pak, nggih, Pak. Lah bojomu pira? Bojoku rong dina. Sito wae, sito. Ngomong ambek wong ini sing sopan, ojo banter-banter. Kok si banter dene lho kok iso aku lho. Padane wong dublek kae. Akeh yo dublek temenan. Sito bojo kula. Kok dikandani mbok yo ngomong iki sing sopan, sing ramah tamah. Menghormati wong iku opo eleke sih? Wong iki saling pengertian rek. Ojo sakrepe dhewe padahal lagi iki wong sing terhormat. Lah kok iki nek ambek aku selalu tekon ben, ben ngamuk tekelen. Lapo sih? Kaya oh, wong ngomong kene gak dikai sertai gaya. Gak pantes. Tapi nggih ngoten, Pak. Ngomong sing biasa mawon. Tiang niku sing penting saling menghormati. Sebab napa, Pak? Tiang niku lebet. Sampeyan. Lah, tak gonang porong temen rasane kok. Lapo? Kok ngomong kaya ngono lho. Masa pantes cedek kene kok. Ngomong kaya sing genah. Lah kenae sebener mbok ya dibenerno. Ya. Malah gendeng kabeh dadakno. Pak. Aku masih yang ini kira, aku mandor. Kon gak duwe-duwe kon wani nang Jakarta? Mboten wani, Pak. Kon wani nang Bandung gak duwe-duwe? Gak wani, Pak. Aku lho senajan gak duwe-duwe. Ten pundi? Nang Jakarta wani? Sing ngomong sapa? Lah sampean Paulo? Sepurmu ta? Gak dibayar ini. Iki apa? Gak karep. Kandane gendeng kok dadakno. Mangkane takono dhisik wani ta mboten lak ngono. Nek aku wani masih gak duwe dhuwit. Maaf ya. Nggih. Aku sakjane ngono iso gawe dhuwit. Walah. Godhong tak cekel tak sawurno dadi dhuwit. Oh tak. Wong kroyok-kroyok-kroyok. Wong amal kan gak apa-apa. Mburi ana Pak Sugiono lho, kon kok dicekel. Apa kon kok? Pak Sugiono ku kancaku iku. Masih kanca lah salah dicekel, Pak. Bapak polisi. Ya tapi kan aku gak menipu. Tapi kok coba dibuktikan. Tak sulap. Ayo. Gak iso tak antemi lho kene kon. Apa iki? Helm. Apa iki? Helm. Sing aran iki jemblem sapa? Melek takon. Aja turu ae. Ditiko tamat kok iso diguwak, kok iso tandane petuwa gendeng ping 7 kok aku. Kecedak tamat. Delan ya. Kanok duwike? Nggih, Pak. Kanok duwike, kanok duwike, dulur-dulur mboten nekel dhuwit, mboten nyekel dhuwit. Ame sewu nggih kula jenenge nyulap. Sinten sing tunggal guru kali kula? Pun sampe ganggu. Guru TK ta. Sapa nyawat? Kok iso nggih. Cekelen. Nggih. Et sama lahat. Topi kosong harus dipenuhi dengan uang 2 juta. Buh. Mendongkal. Ga ono. Endi sih? Endi? Delok nek gak percaya delok kabelku katut tawamu lho. Kano, ya. Kano, kano blas itu. Meleot ta. Antep aku turu ta apa lho, Pak? Kan delek iki ana ta gak ono? Gak ono, Pak. Ono ta gak ono lho. Gak ono. Lah nek ono lapa aku melok ndagel kon. Kok ngoyo? Wah. Wong gak ono dipamerno ae. Oh, paranormal iki. Paranormal apa? Coba gawon. Paling ya parabola iki. Aku iki tukang sihir. Alah alah. Nyihir bojone tanggane aku ngono. Saksenana lho. Nggih, Pak. Kancamu tak leboni pecok wetenge. Yo lho. Apa? Sing ngomong-ngomong apa? Lho. Aku ngomong apa? Lho, kancamu doyanane sambel pencok. Apa yang berpencok? Rai dicacah-cacah lho, gak tau mangan pencok kan? Kata mana? Gak tau mangan pencok, lek pencak gelo itu. Nyekel. Tanpa saya ambil, bisa kembali ke tangan saya. Ojo mat, ojo tiga nama. Ojo heran lho ya. Iya. Ojo dikandani lho. Ojo tiga nama. Alah, orang-orang jangan diakali, gak iso. Hit! Sama lah hit! Alah, perketek. Beng, ketepeng, rembes. Hihu! Ono rembes itu. Ya! Hei! Kemari. Alah, Mat, bawa kemari, Mat. Ora iso. Waduh, bal-balan nek wih. Ai gol. Lah balik rene. Kandani kok. Sapa nyawat? Lah wong diakali seneng aku bal-balan yo moro. Tapi kon lah gak iso sih. Alah masih sampean
nyair kena ya iso. Ayo sih, kapan gocai? Dul gondal gandul. Gandule sapa paring prentol? Bret. Ya, helm bawa sini. Lapo, Kang? Helm bawa sini. Kok niku lapo? Loh, helm, helm. Iki lapo iki lho? Aja jumbo. Hah, Kak. Duwe sapa iki? Baba. Ternus. Oh, kirek aja. Tambah nemen ngirik-ngirik, mau gak iso ngirik-ngirik. Eh, kan wis rene mang wis sarapan. Mpun teng lebet, Pak. Kan wis sarapan? Lek kan lebet mpun. Tapi ngerokok? Dereng. Nah, pung-pung bapak iki. Wah, wong sosial. Wah, wong sosial. Wong sosial ya ngono. Kan inginane kurban riyo besaran kurban apa sih? Kurban nggih wedhus, Pak. Wedhus lah kan. Kurban perasaan. Jange tak gaek, Pak. Pinter. Lawas pancen. Aku korban sapi. Kon biasane motong apa? Motong wedhus. Nah, ya kon. Motong bayarane kanca. Aku motongi rambutnya anakku. Ngentai tok iki. Duh. Nggih, Pak. Gelem rokok? Nggih, Pak. Gelem rokok? Nggih, Pak. Tak hormati aku gak ngenyekon. Lah gelem sih? Purun. Dikeki gelem. Purun. Norek nom-noman iku aja njagakno jalukan. Iya. Gandane kok. Usaha pira regane rokok. Lah iku malah gak njaluk sih, Pak. Larangan sepeda motor ku sih. Lah engke lak boten njaluk ta. Tapi tak kei. Tak kei gelem. Urun. Ngoten lho, Pak. Wah, iki wong mleki di, Pak. Duh. Engko ini ketok gambare. Lah iku juk rokok tak juk jangkrik, Pak. Male sponsor. Tapi kari situ, Rek. Duh. Lho kan ta? Sik, Pak, sik, Pak. Sik, Pak, situ, Pak. Oh, kare situ kok. Lah kon rokok wong loro aku lah gak rokokan kecut. Wah, ngoten ngekei lho. Wadah. Rokok kudu dibagi wong telu. Terus? Ya. Iso. Tapi kudu ana tandane. Nek ana uni. Berarti stop gak oleh ngerokok, pindah diganti. Dadi rokok sitok cukup disedot wong telu. Berarti merata ya. Ya merata. Satu. Alah wis pisan tok lho. Tam. Rak. Nggih pun sampeyan. Iya disedot dhisik lah. Iso ngorek, korekno tak barai, tak bayari sak juta. Korek wong ngorek lho. Waduh panjenek. Wah. Ting. Suwen lek gandang dijengkut ngene. Cek durung nang sungsum. Ting. Kena. Ting. Ting. Legone rek. Ting. Kena lho. Awak dhewe iku wis. Ting. Kesuwen konmu. Kono ting ngono-ngono geli. Lah ngono lho jek kesuwen ta. Enak-enak. Ting. Yo. Ting. Ya. Bah kon ting batut. Enggak iso. Ting. Sapa nyawat? Oh. Rokokan ngono kok gak bersatu. Wong wis diting ya gak dilereni. Pak, aku gak iso ninggali apa-apa. Tak takon tak anu. Kulo tak nyambut dhateng sampean, Pak. Daripada teng seniman, teng Pak Saman, teng Pak Kuslan nggih pun kathah tiyange. Kulo tak nyambut dhateng sampean. Kamu disiplin, Pak. Kulo. Bener ta? Nggih, Pak, nggih. Didik kamu apa? Kulo SMP, Pak. SMP. Lah kon SD. SD. Njaluk nyambut gawe aku dadi karyawan. Nggih. Nyambut gawe ku ya pendidikane sing rada atas titik. Lho masih kaya aku iki lho, SMU. Lho. Sampeyan iki, Pak. SMU. Ya napa sejarah? Ceritane sampe sekolah. Sejarah iku TK. Ya, yeah. TK. Munggah nang SD, SMP, SPU, SMP, SMU. Lah, sebelah SMU kene aku. Napa? Sekolah ta? Omaku. Aku gak sekolah. Iki jek angur-angure aku, Pak. SD. Iya, ya makin aku derajatnya tadi mandor. Masih kasar kalau purun, kerja kasar, Pak. Kasar, gelem mangan brogalan. Wah, nyambut gawe. Nggih, Pak. Wih, jitu. Nggih, Pak. Jenius. Iki lho, Pak. Bathukmu. Iki lho. Waduh, telo. Payek. Wis telo. Biasane gedul. Nggih, Pak, kalau sanggup, Pak. Sanggup ya? Nggih. Iki mengenai pengetahuan umum. Wah, dites, Pak. Gampang. Gampang ya? Nggih. Tak tes iki. Nggih, Pak. Presiden Amerika
siapakah namanya? Jos Wakebus. Masya Allah. Kodok TV bendino ya bro. Kalau presiden Amerika itu okay. Siapakah dukun bayi ngayen? Kayen ayo aku gak ada hukum tak patah ini temen kok. Apa ini presiden Amerika kan itu dukun bayi kayen nih garo presiden Amerika tiap-tiap hari kok ditayangkan pak cara temen gak tau sabok kayen ini ngerti kayen ada apa bro ini oh kayen ini buyar takono tane garo ngapa pun di jenengnya jenengnya itu dukun bayi ini kayen mono yupi lah sampean karo itu mbak yuku dewe mulanya apal gunung no Jepang sing terkenal Fujiyama berapa beratnya Gunung Semeru? Ayo, ayo. Jaban nakon nyelekeng, Wak. Kok nyelekeng? Iki lho Jepang ngeru. Kono Jawa kene kok gak ngeru gunung sing terbesar. Takono, balekno. Jaban pinten berate gunung? Lho, kon takon aku. Nggih. Lah nek aku ro lapo takon kono. Kon gak duwe bedil manuk. Lah opo? Tak buat dhewe mripate iku. Kok iso gak iso metenteng? Metenteng kok gak isi sepeda yang ada mesinnya? Sepeda motor. Berapa jumlahnya sepeda pancal seluruh Indonesia? Oh alah ya ya. Wong sak kecamatane karo sak Indonesia, Pak. Karo apa rek? Sing pinter katolo dhewe. Saiki tak woruk matek-matekan. Matematika? Matematika. Oh. Hitung-hitungan. Oke, okay, Pak. Kartolo, tapi kan boleh nyontek. Boleh nyontoh? Iya. Oke. Kartolo, 5 ditambah 5 ada berapa? Oh, tauro aku 10. Betul. Oke. 8 ditambah 2. 10. Nyontek. Iki 10, kok jawab 10. Nyontek kan. Kartolo, iya Pak. 4 ditambah 6. 10 Pak. Boleh nyontek. Telu ditambah pitu nyontek. 10. Lah ya nyontek. Iki guru tawang gendeng iki. Kontekanane. Papa tambah 6 itu adalah sedoso. 11. Sedoso 5 tambah papa tambah 6 sedoso. 11. Iki lurus telu papa 5 6 7 8 9 10. Lah hitungen lho jaba ya 10. Lebokno sak karo. Nggih hitungen. Siji lurus telu papa 5. Lho, iki ana garis hidup. 6 7 8 9 11. Emet 11. Lah ya 11. Iya, ketelan. Pira? Ya ri bener 11. Sing situ kan aku kune. Pak, duwe Pak, duwe Pak. Kulo gak iso. Wah, kan iku nerekel lho. Duwe damel teng. Maaf. Aku jange anu tak sorpe nyorpe anak buahku. Oke, Pak. Damel tumbas-tumbas kopi. Njaluk duit. Nggih, Pak. Kaisanan iki. Pira iku? 5000 matur. Si, engko nang rangkep. Oh, kero wae. 5000, Pak. Temen ta 5000 ya? Mun nang kantin. Ngene kok dadi mandor ana. 5000 ya. Nggih. Kilo, Mas. Oh, belakang. Ini tanganmu. Nggih. Langsung ae aku ngene. Apa? Ya. Kon oleh pira? 5000. Nyamus. Jaman apa, Pak? Ata iriati rezekine wong dhewe-dhewe. 5000 iki salah menggunakan. Yalah sak menit ilang. Ilang, Pak. Iki duit logam. Satu. Iki iso dadi setahun. Ditukokne yo napa? Jogokno lengo kletik bojomu keroken gegere. Bendino. Oh alah yo yo. Ya apa-apa. Bagin. Wis karo, Pak. Wis gak. Apa? Wis gak aku. Gak mau. Ah, iki. Mau. Padha ngono lho. Gak iso. Ki. Kelawake iki wis gerang-gerang. Aja gegeran perkara iki. Iki lho dijaluk. Ya paro dikon iki ambek iki ngarai geger. Nggih. Lah kene gak iso. Lah isane gak geger ya atisane dilebokno kene blek dilempit terus dilebokno kene lah aman. Ya, ati tinggal ya. Wis gak apa. Gak diterima ta iki. Gawe karyawan kono ayo yo. Ngono perkara dhuwit geger paling gak ditampa iki. Wis tangkon royokan. Lah 2.500 ding nak ya enak semono. Kang Umang dibagi lah enak. Oh, itu ambek tanggane ora akor belas jajan iku. Oh, konro sih. Yo. Ah, omae aku jajar kono iku. Walah. Surabaya kono iku. Temen ngerti. Reno. Oh, lek. Wah, sampean gawe undak-undak kedhukure kaya ngono. Eh. Ah. Ki lho mandar wedok. Mat, aku mat. Eh. Anu, takon Mbak. Nakone kok Mbak iki lho.
Kak menghormati wanita. Mbok, lho. Kondi. Mbak. Mbak. Permisi. Mbok. Oh, jahat. Kapok. Mau kemana? Mbok. Ayo jahat. Ayo. Mbok. Ora ngomong. Takut beto unduk. Ana wong bingung-bingung. Nah, ndi sih iki kok gak ana nang kene? Biasane nang ngene kene lho, nah ndi lak ngono. Mas. Permisi ya, Mas. Mbok. Enak ngene satu-satu. Ayo. Ayo lapo? Ayo nanti padha. Ngumpul. Ngumpul. Kok jahat kongon ngumpul kayak pitik jago tarung iki yo apa sih anjene gak epleng gak epleng gak epleng aja jahat kok gak jahat apa ambek wong wedok mbok sing sopan titik mbak badhe tindak pundi kalau mau nete napa putrane sinten nete napa kampung pundi alamate pundi mbak mi aku sampe mak mi tok mak mi ngomong kok dipek dhewe ae lho ngomong tambah gak karo-karuan aja aja ngono ta, Dik. Mbak, aja porek, Dik. Mbak, wong lek porek kowe elek, Mbak. Ya biasa ngono aku ya sepurane aku. Selamat iku apa, Mbak? Terus ini geger koyo ngene. Engko korek ngene lho. Kok iso korekan? Ngomong gak karu-karuan ambek wong wedok. Mbok sing apik. Kenalan yang baik. Mbak. Kenalan ngono. Kenalan. Let marry me. Oh. Bahasa Inggris pinter. Yes. I am a single, Mbak. I single? I'm still single. Oh, I'm sorry. Do you can speak English? Yes, I can speak sekuni. Iki cara Madura campur Inggris. A little. Yes, I can a little. A little. Yeah. How are you? I'm fine, thank. And you? I'm fine. Yeah, thank you. Oh, what's your name? My name is Katrol. Kartolo. Proyek. Kartolo, Mbak. Mr. Kartolo. Yeah. I'm Dini. You, do you love me? Yes, I love you. Ah, my love. Thank you. I love you. I love you too. Thank you, thank you. Yes, come yes. Come here, come here. Yes. You crazy? Crazy, no. Lah, parah, kan lo? Apa? Apa crazy? Arek iki ngajak rekreasi. Crazy ku gendeng. Apa? Gendeng. Oh, no gendeng. Yes, no gendeng. Mbak, I am handsome. You pretty, Mbak. Thank you. Wajahmu seperti wajah bintang film. Saya wajah sinetron. Inilah wajah kriminal sudah. Kenalkan bajingan, saudara. Ya apa kok kriminal itu? Lah iya. Iku mau bahasa Inggris. Iya. Arek iki lek bahasane bahasa macam-macam. Iya. Banyak Mandarin, banyak Inggris, India. Oh. Lho, aku do India suwe dodol martabak. Mai muka petortum. Garo kan. Apa itu? Aku dhewe garo kok dadakno. Kok ngotot. Mait muka batortum. Lek cara cinane wo aine aku cinta padamu. Oh iya. Bahasa Inggrise I love you. Cara Jawane aku tresno. Cara Indiane mai muka batortum. Ayo ayo metak cepet-cepet lele. Apa itu? Apa itu? Wong India seneng ternak lele goblok ngono lho. Nioma. How how. How how. Let's go for recreation. I have a lot of money, Pak. Wow. A big boss. Big boss. Exportir. Kirim. Kirim. Kirim apa? Kirim dongo. Kirim. Ya, lo. Pendak cuma lagi deh. Yo. Iya, Mbak. Kok dapat undangan, Mas? Dapat undangan Pak Saman. Walah. Mantul. Iya. Mm-hmm. Tadi siang ketemu lah aku sampean sama sampean. Di mana? Di situ loh, Mas. Di warna ta? Hah? Mojo Agung. Oh, iya pagi. Terminal. Iya. Sedan putih. Boxer. Sedan putih. Iya. Wala, tibake sampean tas sing nyorong mang. Lho ala. Kere. Ganteng-ganteng nyolong truk. Nyolong sedan. Mel aku. Kemana? Nang kali. Lha apa, Mas? Tak ancuk, ancuk. Ayo gak tepak ngono. Pengen sampean nek mogok mobile. Heeh. Iki ra tau pedhe be aku ya. Iya. Lah. Dimas ketemu aku. Mang gorong prene nduk mojo warna pasar pojokan. Isu-isu ta. Iya dikeroyok wong. Iya. Ayu-ayu kok model tempe. Menyang. Ngawur sampean niku. Kaya ngene model tempe. Lho Dik, pedagang Mas. Oh. Lho. Oh, nek minggu lo Jombang itu teman. Oh, ala.
jualan emas iku ya. Bener. Bener lek ngono, tapi bukan emas gelang kalung. Lah emas ndi? Mas sak welase, Mas. Oh, bae aku ngemen. Ngemen-ngemen aku. Lah sampean masa aku ngotel tempe. Ya gak mbak guyonan. Jangan gitu toh. Guyonan toh. Alah. Alah, kamu tak gendak kan kok. Durung kenal ngawur ae. Wong wedok lek lanang ketel apa maneh. Nggih, anu mau kemana? Saya mau mencari orang, Mas. Oh, ini orang hutan. Ini orang areng. Ini orang hutan. Mm-hmm. Kok ana buntute? Dalen nang arep. Loh. Oh, namanya Mbak Tini. Iya. Siapa jenenge? Tini. Namanya siapa, Mbak? Nama saya. Iya. Tini. Alah, arek Petro Ayu. Siapa? Jenenge Pi. Siapa, Mas? Rina, Rene. Wes, bener-bener. Oh. Api ya. Walah, kuping api dengone PT Anggrem. Wis ana tarangan ben iki. Oh, Mbak Tini. Mbak Tini ya, mencari bapak saya. Loh, siapa? Punya gerangan. Loh. Saya itu tiap hari itu ke sini, Mas, ngirim bapak. Bapaknya jadi apa? Loh, mandor temannya Pak Saman itu loh. Mak, siapa namanya bapak? Pak Sapari. Loh. Hah? Siapa? Saya anaknya Pak Sapari. Hah? Bapak saya namanya Sapari. Wah! Anaknya Ayu bapaknya kok sogolan ya. Kayak bote kok. Saya itu pegawai baru. Saya karyawannya. Oh iya? Iya. Pegawainya bapak? Bagian kutuk lolo. Kok gak pernah ketemu? Ya, baru. Oh baru diterima toh? Diterima. Baru diterima. Bapak saya kurangan anu pegawai, Mas. Malah saya itu suruh ngusungi bata kok. Boto, batu merah, bata. Bahasa Indonesia boto apa sih? Ya batu merah. Ya bata. Kok coba? Iya mbak, maunya oh, apa? Iya. Oh iya. Nanti saya sampaikan. Kan bapak itu enggak mau makan di warung-warung gitu. Iya. Minta makan masakan saya gitu loh. Tadi iya, begini kok bilangin bapaknya. Iya, Pak. Anu karyawan kalau ketemu anak saya ngirim, bapak ya antarkan ke sananya ngono. Oh gitu. Iya. Oh suruhnya itu sampean ta? Iya, jujur antar ke keblek. Ke sana, Mbak. Ya. Oh iya, bapak masih anu ta? Iya. Ke lapangan toh? Iya. Iya, iya. Tetap kalau gitu, Mas ya. Iya, iya. Aku tak anu ke rumah teman sebentar. Oh iya, Mbak ya. Sampai nang lho, Mas ya. Iya, iya. Matur suwun, Mas. Monggo. Pareng. Monggo. Sampun. Monggo. Nyuwun pamit. Wis. Oh, bapaknya bedhi anak tambah pencilan. Kon Mat, kon iki ya apa kok? Bapak aku mangkel kon 5000 aku 100 mangkel. Kate wong jahat meleki kirimane dimplok ae Gus Bapak. Aku sendi. Ya, sak karepmu lah. Ya ya. Kon jajan nih. Jajan ya kena. Oh, yo aku. Yo kerupuke mlempem. Wah, sampean kerupuke mlempem, Pak Saman. Loh, lek Pak Saman dare mesti daging lah iki mandor sing iki kok kerupuk. Ya jane mandor kere ben iki. Kalau sama nak enak-enak. Lah iki nek mulah apa? Iki lho, paling ketipisen, Mas. Paling kok triplek iki lho. Kon iki empata sandal iki. Nunggu alote ngene. Mas apaan pale? Alot. Untumu, untumu gak ono. Untumu iki gak ono, Mas. Mboten bisa asok sih cah tamat iki, Mas. Aku. Cangkem pun di dene omongane. Kok iya. Bapak nek muring-muring gak ngelek ya wis. Loh, mat. Napa? Sing ta. Mat. Sing ana mat. Sing iki bae. Jan karo tandonge. Mas, apa? Kemana ini? Pak. Kemana? Tunggu apa sampean? Oh iya iya. Kan ta Mas. Iya iya wis, pangan. Monggo, Pak. Iya wis. Bapak jek tas mari teko rumah makan. Waduh. Ya apa rek? Oh iya pangan. Oh iya wis. Ya apa rek? Iya. Konan gak sikatan. Pangan, bapak iku aja kon pengaruhi ngono. Monggo, Pak. Iya, pangan. Enak, Pak. Ya, sori. Ketemu nggih. Enggak. Iya, wis. Ya, siun, Bapak. Ya, ora. Iya. Oh, tak antem apamu kena apamu kon, Bu. Ngantem apamu kena apamu. Iya, pangan. Kon iku ya apa kon?
Tin. Kamu ini bagaimana, Tin? Saya tunggu-tunggu masa lupa. Kamu kan waktunya ngirim bapak. Iya. Kok saya, bisa telah? Loh, saya kan gak pernah lupa. Tiap hari itu kesini ngirim bapak. Enak ya, Pak, masakan saya? Yang enak apanya? Loh, kok yang enak apanya, Tom? Lah, kamu belum memberi kiriman pada bapak. Kok mengatakan enak? Bapak iki gak ngetok-ngetok. No, sudah, Pak. Biasain nasi. Iya. Terus kue. Sama minumnya sudah. Bapak belum menerima. Sudah. Lah kon gawane sapa? Tak kasihno itu lho pegawainya bapak yang baru itu lho. Pegawe? Heeh, tak titipno. Katanya gini, "Wis titipno aku ae, Mbak." Pegawe sing ndi? Kate sampe. Iku wong loro. Dicaplok. Sampeyan malah pun kula tawani. Iya. Malah ngeten. Ini gak kurang ajar. Iya, kalau ngomong pangan. Gelem niku. Kagelem kok nyalano aku sih, Pak. Sampeyan iki ya apa sih? Kok rewel temen sampean, he? Kok rewel? Kon iki bolong ndi? Api bapakmu. Sampan pun adu-adu. Kula kale mbak niki api. Sampeyan nek kosawani. Lah mboten purun, wis pangan. Iya, aku ngomong ngono, aku mari kesel mamakan. Lah bagelem kok lapo kok lapor anake. Ngono. Iwak empal gak gelem. Njaluk triplek, he? Kok rewel sampai dek iki tuwa-tuwa. Aku paten ono mari ya. Sampeyan mboten purun ngoten kok. Kok niku meneh-meneh iku aja kon sampeyan begecil-begecil ngene iki. Lho iki lak pegawe sampeyan sih. Iya tapi iki ware durung sarapan kon kae ya dicaplok. Lho sampeyan iya sing goreng empal sapa? Aku. Kuri. Kuri ya melenduk wetengmu. Niki anak sampean. Anak kuwi tak rumati meneh-meneh paru anak. Lha kon niki titip sapi ta. Kok paru anak. Lek niki sik bujang kula rabine, nggih. Ngono ta. Jaluk dipendemno endi sampean keturutan. Aku matine gelem budale aras-arasen. Kok ngawur kan omah lantai 8. Oh iya ta. Nggih. Omah temen. Nggih. Oh. Terima kasih. Duwe bebekmu. Ini pegawai dorong-dorong bebek-bebek. Kapan kok gelembok dewe iki dhewe ngomong. Maaf. Enggak ada kesempatan. Oh, Mama. Walala. Oh, Mama sekarang di Singapura. Di Singapura. Kalau mau ke Singapura itu apa bisa lewat gua? Langsung Latsari? Iya. Oh iya oke. Patuk apanya patuk? Oh terima kasih. Iya Ma, saya besok saya jemput di bandara ya. Oh iya terima kasih. Pak. Aku kok telat kok. Halo ya. Oh gua, Pak Samit. Menurut Pak. Nggih. Oh ibu Bu nggih, menyang Bu kepanggih nggih. Kula kangen kalau sampean pun tamu. Bon. Siapa gimana? Bujo sampean. Wah kurang ajar. Kalau iku bojone dicium lewat HP. Oh, kon niku. Nang keluarga ta yo apa ngono? Halo. Napa iki? Mbok ta? Pak Somo. Mbok, aku ndok ngene mojo tengah. Jelali mbok yo gremis ta, karake lebono. HP larang-larang iki gak perlu gawe hubungan karak. Wong gendeng. Kok iso? Pak, niki iki nek mateni ya apa iki? No? Gak iso mati, dikono gandeng. Pak, niki enten manten anyar. Kula rabine, Pak, kula pun nyambut gawe, ngoten. Ya. Cuma bapak gak nyanggupi ya. Nggih. Aku gelem ngepek menantu kaya awakmu. Cuma ilmumu nek iso madani ilmune bapak. Loh, monggo, kok aku kok disumbar. Sik, tolong, Dik. Karep sampeyan apa? Konro, Sik. Empet kon melok. Konro, Mat. Nggih. Aku iki elek-elek elek temen. Tapi pendekar. Oh, fighter. Iya, pendekar. Iso kon upamane kon apa iku tarung ambek aku. Terus karep sampeyan apa? Satu syarat. Kon nek iso jempok irunge bapak. Nggih. Rabin anakku nak. Bagus, melok kon. Melok. Janji paribasane gak usah di. Ya apa? Ingkari paribasane pati. Ono paribasane? Ono paribasane itu gak lagi dilat maneh. Gendeng ta dilat itu. Aku dewe ya kleru yo an. Pak, iki malah saya mborok. Iya, mborok. Bapak kok tak oleh nombokmu. Yo. Yo mbokmu dengkle kok dadakno. Iya, sing aja nang pare bajane itu enggak diuding-udingi. Nek iso ngalano bapak.
kontak pek menantu. Temen Pak ya? Nek aku dirabi iki apa ndek oleh pedet. Gak apa-apa ndek anak belu. Ayo. Ayo Pak ya. Ayo. Iki lapo iki? Duh, kok niku pencak ta? Ora apa pencak iku lho. Lapo? Buka wis kan jange ngene, buka utuk. Iki lho, irunge. Iki lho. Ayo. Om, gak iso nakalan. Kita dayo. Ya. Ayo. Arek sing gethot ngene gak iso kok nyek kaya pulpen petekan mah. Ngelono kancane saenake. Ngono e petekan kaya uncek. Pokoke iso nyekel rong. Heeh. Sing dadi mantu. Oke, sebalike. Lek sampean iso nyekel pucuk sepatuku, tak kek dhuwit 1 juta. Berarti kon didome aku. Nggih, melok to enggak kon? Melok 100. Ayo kembangane ayo. Ayo. Rogon, rogon. Wongkoh kok yo. Kok nyekel wong ta nyekel bebek. Bapak nak dicuntang. Pak, yo apa Pak Erung sampean kene, Pak? Ayo dikelo. Hah? Wis. Aku lagi pek iki. Saiki kropek iki. Kon pek. Nggih. Kon cinta. Nggih. Kon tresno. Nggih. Kak ketung mburi. Temen. Peken wong bojo-bojomu dhewe. Mulane iki milih kene ae. Ya Mas Tolo karo Mbak Tini mentur rumah tangga yang harmonis biar dicontoh karo adik-adik iki Rosi dan suaminya. Iki kanggo ndawakno waktu. Lho iya. Ini kurang dawa. Buyar iso ayo turu kene ae. Dari campur sari supaya buyare. Supaya meriah. Adik buyare kudu jam 3 esuk ngono lho. Karo Mas pimpinane Mas Mani yogane karo